Hidup ke ayah di lembur batur, jaga awak hidup sareng tata krama jeung sopan santun, hormat ke adat istiadat anu ayah di lembur eta. Omat ulah nepi ka hidup ngelanggarna. Angel sinyal nang ini yo. Pas nyong jenang kene kono rasa ado iki toh.
macet. Iya kan, Jok. Ini kok malah mogok. Nyoge wis kesel. Motorku ngono diku. Gara-gara Samang Harjo dadi mati. Samang ngerti sing ning kerdo kae-kae Harjo. Dadak bali bareng kon metu Harjo sikat. Terus lanjut, Jo. Ayo Kang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wes wes rasa dipikir. Wes. Kopine. Yo, Son, Mbak. Mau bengi tekan omah jam piro, Do? Sekitar jam 10-an koyone, Mbak. Di ngapura ya, Do? Yang mamini perlu gesek kesel rasane ngurusi pemakaman Harjo. Ya ora apa-apa. Ya wis, yo, Do. Yang ngarep mbah dhisik. Jake mbahane. Iya, Mbak. Itu rasa dipikir yang mambeng itu. Oh, coba rasa lain sama kok. Bebe. Suratnya sebagai burung neng nor, burung. Nanti tidur nang kono. Wah, gemblu kok. Mustak untuk kaki tuh kaki pun awur kok. Kau sudah kerja sama kok. Hahaha. Oh, sama kok. Tahu nanti. Di gua mau nanti. Oh, ada. Hei, Cok. Cok kok delok apa sama iki? Kae kok ora tau bro sapa to? Rahayu sing ireng kae lho. Ah, mongso. Sama seneng, Bu. Enggak ya seneng padha. Wis, Cok. Neng Nur wae, ayo. Nur? Heeh. Ayo saiki. Oh, Bu. Sapa? Wah, napa wong botak uripe ra tau susah seneng terus. Napa to? Soale nanggon dhasih ra duwe beban, ora gondrong kaya Samang. Ding. Sopo iki? Ngrimu iki, Dik. Dik Nur. Papa delok-delok. Rasa deme-deme. Ayo-ayo kok galak to? Melu yo tak gak dolan yo. Tol kira. Si, kau wong. Woi. Woi. Sik ape. Wah. Wah. Thank you.
Ini sih moro. Amang kancane loro mangan wae. Wis to. Maju. Ano? Lamun wae nopo to, Ding? Kalingan Dik Nur e. Cewek wae sing dipikir lho, cewek. Iki udut ki. Kae sapa to? Sing ngene dito. Sing kriting dhuwur kae. Oh, kae ki putune Mbah Yameni wong kidul kono kuwi lho. Wani-wanine mbek dhewe piye to? Wis saiki teko rasah ngemrungsu. Sing sesuk pikir sesuk mending ngopi wae. Woi. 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 Menang Didik Nur. Sama meneh. Piye? Sekurang po? Wis do gedhe-gedhe kok ya gedutan wae. Dene wedi kaya aneh. Banget jar Jarwo karo Iding. Jenenge iki ngopo sih? Awane-wanene nyedhaki Dik Nur. Wis teko jajarne wae po? Wis rasa dibahas. Ya, kan ketemu anteme meneh. Oh, pantes. Yu. Mas Abdo. So ngendi to, Yu? Jalan-jalan, Mas. Oh. Mas Abdo balik kapan, Mbak? Wingi Rebo. Ngapur ya, Cik, nang besok ya salah. Nang gur melu cacah kae. Aja dilebok ati yo. Kan Mas Yu. Tadi rapo enak nek kelingan sama semono. Wis rapo kok, Mas, rasa yo mau di meneng. Saya ini Dik Rahayu kok tambah masir toh. Mas Abdo bisa wae. Mari pangkling. Ngomong-ngomong, iki nek dhewe mlaku bareng ono sing bakal nesu ora? Sopo to? Ka ono lah. Ayo Mas, musungi iki. Ya wis yo. Ya. Eh, Sabdo Rahayu Mas boleh iki toh. Mangerti Sabdo wae. Endi-endi kok apa-apa wong loro seneng. Kok kaya Rahayu to? Kae lho. Bukane Sabdo. Kae lho. Mosok. Oh, Rahayu ya. Ngono kok. Endi? Kae lho. Kan Rahayu Sabdo. Ora ya, kae Rahayu ya. Mosok. Rahayu. Yuyu, tambah masir lagi.
pahit. Kerasa apa rap deh? Kerasa, tidak ilaler kerasa. Deh, barangnya gantiannya lho, Bleh. Iya, kok gantian. Pegel ya, gaya nombong-nombongnya pekulik ya. Iya lho, pokoknya kondisi kan. Kok sih, tak gini-gini? Buri. Sik. Penang ini, ayo, mumpuk ya. Alah. Duh. Ih, tebal. Tuh, wah, gue lupis ya, deh. Terus lu, wah. Terus tuh. Sabdo. Yo iyalah, samang belane kan adimu. Oh, bener-bener. Oh, bener adine kuwi. Bener, mesti Sabdo. Sabdo kuwi. Jali ilang kuwi mergo kelakuane dhewe. Ora mergo Sabdo. Mesti wis pokoke jali ilang mergo Sabdo. Mesti. Tapi ngene wae saiki yo. Wis wengi ketok goleki misake to. Yo, jali.
Mbah. Mbah. Shh. Eh. Mbah. Mbah. Ana ngopo? Kuwi jali, Mbah. Wis wengi padha bengak-bengok ngene. Jali ilang kabar warit. Jali. Jali. Sono wae. Padha nunggu ning ngarep dah. Tak. Bebas. Kok kok ono sih ya? Jali, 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 besok jali bakal ketemu. Saya ibu kita nangis, foto mulai nama Mas Dede. Eh, Pak Tosun, Pak. Ya, yuk. Jali, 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 tolong, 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 tolong. Mire ne. Iya, kon Sabdo rene. Yo rene, jek ana ro nyong. Ne. Dewean po? Heeh. Ora wedi. Ora. Ne.
Wih, ayo jari arah nang abis dong. Si, tolongnya saya tak mau yuk. Cepet ya, arah kesuwen. Suwen kok, Jo. Ayo ra suwi-suwi, Jo, le ngocrot. Bagianmu iya mau sama ngerti wae please ki ah iya toh ding kasih sapa ki ding mbuh nemu nang kono kae kok ora ngerti on sapa ora loro lho ki wae wae lah kok nggih apa kok ngono ki aja ya eman-eman toh ding oh nggih ya Wes. Dadak jupen iki kok saleh kok ngono iki. Ono kopi pura to, Bli? Ono. Arah apa? Ya iya kok. Ding arah. Jelas kok. Jo kake. Nyanya. Ber. Sing genah nopo to, Bli? Ayo sik, jare ora kesusu. Kok cuci gelas ya, Plis? Udah pecah. Wah? Mantali pipih. Ojo sih, gelasnya khusus. Ting, kopi ini, Ting. Oh. Hoi! Sabdo. Kamu ini abis lagi? Tuan mana barang? Abis mana yang di? Hah? Aku gak ngerti kok. Kok senang gak masalah, wai. Berdo. Samang to sing mari kabeh kok ngene. Ora ngerti kok. Klambi yuk nanggo samang gak mau. Berdo, sabar. Wes ayo ijin-ijin please. Wani. Opo? Ijin-ijin please. Wes, wes, wes. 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 Dong apa to? Apa njok kepiye? Lho, lho. Lho, lho. Ono ilang. Ono ilang. Lho. Ono ilang. Lho. Lho. Opo? Ono ilang. Lho. Lho. Sampeyan iki kok modho terang dapat to. Mau awan, awan, awan. Temen ketemu ya warung. Oh, esok iki mau ketemu. Temen ngerti ora? Kapan baru? Oh, bro. Oh, esok nyok. Pian apa? Ono. Si bro. Mau kesek tok, telu mau ngarit mau. Mbah. Ableh, Mbah. Ableh napa meneh? Ableh napa? Ableh ra iso apa-apa nang omah. Ableh karo monong ngene iki.
nyong yakin mergo wong telu kuwi. Seyu. Dhe dendam apa ora panjenengane? Dhe dendam apa? Sabda. Meneng wae to. Wektu iki kancamu ana ing bebaya kang gedhe. Saiki padha golek mono. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Tunggale. Nggih. Liyane nang omahe Ableh. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Yen wis ketemu mono, mengko kawane nang omahe Ableh. Nggih, Mbah. Ngerti? Nggih. Yo. Ngertenono mono lan Ableh saiki ana ing alam alus. Kedadian iki wis kaping-kaping kelakon. Sampean kabeh iso metuhi kanthi metuhi ana ing alam kono. Yen ora, mono lan Ableh bakal dadi korban syarat lelakune. Hah? Korban apa, Mbak? Kabeh iki mergo Samang, Dok. Menengo. Kedadian-kedadian iki Harjo mati, Jali ilang, lan saiki mono lan Ableh jiwane ana ing alam alus. Yen kepengin selamat, mono lan Ableh kudu enggal-enggal dibalik. Ya, kesalahan apa to le sama yang bicaranya buat Mbah dan mau nyelamat ke Ableh kampung mono anangin salah si jini sampean itu bisa ngakui ono alam kono yang wis ketemu kawanan Bali saat turun mencing waktu subuh. Ya wis nyuwe Mbah. Dipikir meneh dong neng alam gue kue orang kayak apa sebab bayang ke bayang ke apa tau Mbah apa yang perlu diwedeni sing bian-bian dong saya wis kedadian wis wis Mbah wis nyong penembut yang Samang. Samang, Samang. Wes do, serap perono saya butike do. Wes, rasah do geger. Dalan siji-siji ni, apa sih tak mau kemau? Wes Mbah, yang wes encol mono karo Ableh. Iya mono ke karpan. Iya Mbah, iya. Yakin Mas? Yakin. Sabdo. Nenek.
Ngerteno sira menungso apa kang dadi lelaku lan apa kang dadi wulingku. Baliyo sadurunge menjing wektu subuh. Jagat padang Baliyono, jagat padang. Sama kok jebul nang kene to, Jo? Abri ning ndi? Ora ngerti nyong ketemu wis nang kene. Yo segera abri, Jo. Sakit nyoro Dik Nur. Semur samang. Ki untuk Nur. Jelas-jelas kayak Dik Nur. Samang wis podo kaya opo kancane samang? Jelas-jelas kayak Dik Nur. Bleh, ojo. Birah. Mon. Bleh. Bleh. Kurane, Dik. Bleh. Banget deh, deh. Nanti, Pak. Pak.
wes ayo. Santai waktune. Waktu apa? Wes ayo. Ayo. Rahayu kae Dur Rahayu. Delok lho Rahayu. Ya ngomong ro kae Dur Rahayu. Wis ayo ah. Delok Rahayu sange dhewean kono kok. Nggih wis awas ya Dur Rahayu. Wis akeh Rahayu. Delok lho. Rahayu. Apa tuh? Wes ayo. Ora beres nang kene. Yo, munggah. Saya. Tahan yo. Jalan itu, dungi oke gulai jalan ini ke, yang malah ngeleh, sama pikirannya kerumangan baik kok, tapi ya ki, juga nopi ayo gulai jalan nih, udah wah. Thank you.
Eh, Surati, kabeh iki mergo sabdo. Pak Inah, iki kabeh ora mergo sabdo. Harjo mati, Jeli ilang, Ableh karo Mono. Iki kabeh ora mergo sabdo. Terus mergo sopo, semenjak sabdo ning kene okeh kejadian janggal. Iki kabeh mergo tindak tanduke dhewe. Mergo karmane dhewe-dhewe. Asu sama Surati. Aja sembarangan nih omong. Nyong, ora pernah ngajari ngono elek. Pai Jim, sampean gak ngerti kelakuan anakmu ning jowo kaya kepiye. Usir wae sabdo harus lanu kok desa iki. Mana? Mana kok? Kabeh semana ngene. Ngerti nono? Bener apa sing dia ngomong? Kabeh kuwi lan karmane dhewe. Barjo nggone sifat sing ora duwe adab. Jali nggone sifat sing ora duwe totok rono. Mono lan Ableh nggone sifat kurang ajar. Wis ora usah padha ora meneh. Terusno langkune. Upaca. Yuk. Masih Allah. Sampean kudu bisa ngorbanke kanca-kanca. Syarat nomor 1, sampean kudu nglakoni siram sekar jagat. Sekar jagat, sekar kasampurna.
Rahayu, tulung iki dijogo. Neng jero enek syarat-syarate. Nggih, Mbak. Samang sing gawe kanca-kancane yang mati. Yang ora pernah gawe kanca-kancane samang mati. Halah. Nyong wis ngerti kabeh yo. Bari iki ra ono sing luwih ayu saka nyong ning desa iki. Sampeyan ngerti? Napa nyong nganti koyo ngene? Biyen samang karo kanca-kancane samang ngece nyong. Halah, aku tak kemari. Mati sawang yo. Kenapa? Dewi serasa bali, mon. Bleh. Waktunya Dewi muntekan sak derunge manjing subuh. Thank you.
Pengen dados sing luwih saking Rahayu, Mbah. Sampeyan bisa luwih saka Rahayu, nanging lelakumu bakal luwih abot. Apa sampeyan sanggup? Nggih, sanggup, Mbah. Yen ngono, syarat nomor siji, sampeyan kudu nglakoni siram sekar jagat. Jagat agung, jagat dewa, jagat kasampurnan. Sekar ayu sari kasampurnan. Katitis oneng bocah iki, sopo ndeleng